Kita foto ambruk rara cara batan ambruk. Wayahe. Wah. Alah. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hei, wayahe. Wayah apa? Remi. Oh, Remi. Ayo. Kodok golok kabeh badan ambruk. Kamu gede cacah badan ambruk. Ra ono sing ngewangi. Naruwi yang ngono goblok. Tukang main judi terus dikentek. Iki main. Pantal batan ae. Cacah badan ambruk cacah badan ambruk. Ra ono sing ngewangi cacah. Wes ini kita capakno dolan iki cacah. Apa? Hah? Ayo Remi ki. Ayo dimulai. Ayo. Wala cacah padha do ambruk kabeh jalan sing wangi. Wong kebangetan kok. Aku iki lho omah turu ra udan, bengi udan aku turu. Wong botoh ora dicor kok. Kalih kudanan. Plastike do sowek kabeh koyo katoke sing duwe kok. Oh iya ta. Ora tutupi po, mulakno. Udanan ra. Iya ta. Botone wong iku. Buka sih. Ngomong terus, rasa pikir pose. Glo, Remi. Remi ayo. Ayo, gas. Wes saiki wis mene gudung kabeh kancane. Lah iya. Gudung kabeh kancane wis mene kurang. Ndang kabeh. Heeh. Entek ndukene sik. Yo tani. Ayo, mangkat. Wayahe. Gedang nyaona ya ini rak wowoh. Nyaona ya cilik ae rak wowoh gancuk. Ra ana jine. Tok. Cuk. Kita cah. Dhuwur kecendekan, iso kepentingan. Tuh. Wayahe. Apa? Dongo. Ini duwe kota ta rasi-rasi kayak gini sih. Gaji ribut kok ngene iki sih. Yo ora mendung kalau ana sing ngebel ana sing mara dolan iki. Jagung ora ana jadahe, ora ana gorengane, ora ana kopine iki enak ya Pak Mulya. Lho lah aku kira didit ki piye? Iki ngene ae, Pol. Kowe ngebel sandi. Kon gawe kopi, kon gawe ono bangsane makan makanan. Oh iya, sik adele. Lebel. Wah, sapa iki? Nomor ana fotone gambare bunder-bunder iki sapa iki? Angkat. Cek iki apa sih? Nyabun ta? Aduh sih. Ah, ngerangkat. Halo. Woi, wayahe. Wayahe lapo? Rumah wayahe lapo kuwi? Wayahe Remi dah. Dongo. Oh, Remi. Yo wis tak mangkat. Go gorengan ya. Ape go kopi. Yo, tak mangkat. Wah, kopi ada lono iki. Woi, yo wes. Kemekan yo apa iki? Beco. Nggih. Piye kopine? Oh ya kok ngene yo. Ah, dimaino. Ora linggih sik. Ngombe sik ah kopine. Wah, blaburan iki. Wis kopi ah, cah kene kok. Blaburan iki. Wayahe. Wayahe, ndi ketune? Loh, Tuh, kocok. Adune sampe ngene ku. lah iya. Wayahe. Rendung kaya rendung. Wayahe. Wis ra yo. Main yuk. Wah, entuk anu aja, entuk
dua-dua kok piye iki ya. Ngomongnya ya. Sek. Bismillah. Wis. Main-main pura-pura kok ketune ngene terus. Piye iki dus kabeh iki dus. Ya kurung cah meji ya. Wis mulai iki ya, meji ya. Nah. Wah mati wis pangkering enggak mati. Lho ayo ra. Lho, sini Kang. Mati cah, terus loro iki piye iki? Wis wong kere wae aja. Mati. Jagung ra, bandar menang. Jagung cah. Bandar menang. Terus piye? Tarik. Lupa aku sagung apa mbok garuk duitku. Entuk ra. Nyoranto ramah terus ra. 500 alhamdulillah 500. Lah aku padha entuk ra pol. 28 kok. Oh iya, matos sih. 100. Lah iki ya. Aduh ndak kuat, Mak. Yes. Bok lho. Salah kok aku 21 menang gempol. Yo pol. Ye, 21 kok moh. Tok aku. tok. Ara. Matos sih. Ya. Wah padha tok 500. Begitu ku molen, Cuk. Masuk. Pol, aku entuk. 29 kok tungane kok. Matos sih. Yo. Wah, enak ya gitu tuku permen. Wis ketu mati wis bar cah, wis kemulih bar aku. Betul ngamuk ya. Ora ngamuk ku wong kalah terus aku. Lho, campung lho. Balik. Mulai piye? Wah, kalah balik, Cuk. Ngejai kalahan. Kamu dengar. Wis ngene iki lho, ganteng ae ben bukti kabeh. Kabeh ganteng ae sapa sing durti ngono lho. Wis ben kalah main pirang-pirang. Sing serpring ngono lho. Ngedat ngono ku kalah. Lho, Cuk, sakit. Tuh ngedat. Parani. Ayo, Cuk. Lah kowe ku lapo Pak tendok kono? Duh, ku lapo kan? Apa? Nek iso kerja utang. Usah kedat tak usah. Ra iso kerja utang lapo utang. Lha sing apik sapa kowe ku goblok iku wong aku ya ora kendel aku nggeno. Pemen bocah-bocah. Wayahe. Ada jerane moro ta? Nah. Wayahe. Ora tuku yo. Wayahe. Gak gerak. Wis. Ya cah foto ambruk cah cara sing ngewangi blas iki piye iki. Lah ngene cah lagi.